Bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita untuk selama-lamanya. Oh pikiran bergembira, bergembira semua. Janganlah sampai saudara, saudara kecewa. Marilah kita jaga bersama kesenian kita, kesenian lokal jaya, jaya selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sanggup menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Waduh, Wasik banget. asik. Ayo Pak. Ayo yo. Halo, sudah kan itu guys, sudah kan guys. Oh iya. Siragane ndelik iya. Ya ora. Biasanya orang ngentrik-ngentrik. Setunggal penyolaku kagem panitia wonten ing dusun susukan punika. Blitar kabiasa. Kutha cilik kawakan pagi-pagi kutha kelon sing ngayomi lihat jaman-jaman nang kekembangan peta protestasi pimpin Supriyadi lihat para awuh
ing candi Panataran wiwit nyimpen ayune Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ono cita ceripati Gajah Mada ingkang bisa nyawiji Swatara Bung Karno dene Batak Blitar lahir cilik mula ayo prakanca ngawaru Islam rukune Islam yo iku lima sahadat loro rukun kesiji bisa sira lawan ngaji kate pindone ngatoni salat kate kalune bayar zakat ing paposo wulan Ramadan kate lima haji lamun puasa ini namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sedaya tenang asal Jawi dari pengirangan sapirang salah waktu binucul dewek nglangu terus eleng kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine di opo wis lali sliramu di samanan dolan gerakku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mesti lali aku opo saiki ketemu kangenku
Pemuda Lokajaya saya rupane Allah Ojo ngolong awe tunggal bangsa Raya hati yang karya sekali untuk memeriahkan acara Syawal ini. Bila kula iki saged dimiliki Sopo petiti bali kalian orang konflik perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tekan serta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira rasane selira najan rupa dewan melu perayaan supaya akhir bisa entuk karomatan. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira rasane selira mila para rawuh katung saputri kerasa ameksani rupa kula amedeni kados sampun cakap lalakon kawula ile wonten lepat nyuwun kenging pangasapa. Abot sesanggan uripku setunggal penyuwun lagu saking Mbak Likan Salindri Dito Kae sampinge Bu Ugemi sumpah lancar Tresno tanpa sabyarsa. Kang kaciptakaken sliramu sing nglara ati tan setya ngerti labungku tresna tanpa piwala wis kerep kaloro-loro atiku akhirnya isu janjiku nanging sliramu ora tau yo pengertian
Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi. Maka mari kita bersama memperingati. Maka mari kita bersama memperingati. Oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi, Jika tidak hormat akan dapat kota besi. jika tidak hormat akan dapat kota besi. Tapi yang hormat diberi Allah yang suci. Sopo wong urip kang ora gelem naringati, Sapa wong urip kang ora gelem memperingati marang Mi'rajira Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicempluke ana ing geni. besok yen wis mati dicemplokke ana ing geni. Marang neraka salawase ora mati. Atos sampun cekap kang dados atur kawula. Kados sampun cekap kang dados atur kawula. Kula badhe kantos witane urip ing donya. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangarsama. Pramila yen lepat nyuwun gunging pangarsama. Prakonco pemuda saking Lokajaya. Ana maneh polahe wong Purbalingga kelepangan gawe geger wong sindanya mbok kesurupan aku ora ngerti. Ana wong kok mangani wong mati. Sumanto sing mangani wong mati aja diladani, aja diwedeni. Menawa Petunjuk ilahi rumah warga miskin korbane bupati. Sumanto bocah pelumutan dalam kerja asal ono kesempatan. Ampun kepiye asal mula bukane duwe
hormati Sumanto sing manyali wong ati aja dilateni aja disayiti kok menawa petunjuk ilahi rumah keluarga miskin kordane bupati. Hayo prakanca padha laraga supaya badane rasa sinambi maca era-era ingkang miturut agama. ayo proses dulur Islam sedaya bebarengan hormatana dina kemerdekaan negeri kita ampun ngantos samilena ayo pro kaum muslimin muslimat sarta sholat fatayat podo kiat no agone manghormat marang miyose Nabi Muhammad kula sedulur kang sami priksa bumi enggal tenana agama Islam kang luwih utama dadi kewajibannya menangi sepodo gelem menghormati marang miyose Kanjeng Nabi bisa yen kita tumeka ing pati di kandhane swarga kang ede lafalina dina Allah Islam iku dawuh pangeran agama kuwe Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan pamiyala prosedulur ing dosa mriki natapono ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhi pangeran miyala sedulur kang samya prikasa mugi enggal den titano agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya Raga kang kajiret tresna tinali tali jiwa kekandrong parasmo ya sebuah lagu kasunyakan Kakang Bumeka Kali SP dan juga Bandika asik rasa tresno kang sanyata mong sawiji kanggo sira ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas
nanging obong tak lakoni nampa kasunyatan tresno kowe sumati wong liya aburanen aku yen ninggal siramu nanging atiku wis dudu tuwekmu kasih tansah tunggu apa penyudamu muka kowe engkale tokan iku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing pasani kembang perkara nang ati aku suwe wes cukup balekno dina atimu lorong perkara tresno bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa dilakake aku sumpah wong liya ora gampang nopo aku wis nyoba ikhlas nanging opo tak lakoni apa kasunyatan tresno kowe sumati wong liya aturane aku yen tinggal ayo goyang yo nanging atiku wis dudu tuwekmu kasih tansah tunggu apa penyudamu muka kowe enggale tokan iku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tompo kepesane kembang makaranane ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu loro perkara tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku semake wong liya apuranan aku yen ninggal siramu nanging atiku wis dudu tuwekmu oh Gusti tansah tunggu apa penyudamu muka kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang nang ati nanging
aku sumanding wong liya ora gampang nampa nglakoni iki aku wis nyoba ikhlas nanging kapok tak lakoni nampa kasunyatan tresno kowe semake wong liya ngapuranan aku ini ngerti sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah rungu apa penyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku Kembang ala kembang cara dibuat-buat kembang ala kembang cara dibuat-buat ojo cara yang cara mangkota kubah ojo cara yang cara mangkota kubah kembang ala kembang koro isine songo kembang ala kembang koro isine songo ojo ngolo-olo milolo mare kawula ojo ngolo-olo milolo mare kawula kembang ala kembang jero disutuki kembang ala kembang jero disutuki ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wingi ojo padha ngantuk yen ngantuk ora tak wingi pas mau kan pisanan Teko taman kanyitrani janji nganti bisa ngarani ati kebangetan sliramu kok teko ninggalke aku sapa kuat nglakoni
jejer sesat